luwih mathuk karo ibune. Dadi guru honorer tur isih enom pancen abot sanggane. Kejaba kudu narima ing pandum, uga kudu jembar dadane. Tindak tanduk lan unggah-ungguhe para siswa saiki wis malih 180 derajat. Ora kaya jamanku biyen. Weruh gurune tekan lawang sekolah wae wis gage dipethukake. Tas digawakake. Malah ora lali pit uga dituntunake. Menawa ngerti gurune rawuh, anggone ngaturi nganggo gupuh. Terus ngaturi lungguh lan ora lali disuguh. Senajan mung sak gelas teh rada pait, amarga anggone urunan bocah sak kelas cekak. Ning ati rasane maces. Amarga rumangsa diajeni dening para murid. Glodak-glodak-glodak. Olehku ngalamun karo ngenteni para murid ngrampungake garapan kandhet. Krungu swara pating glodak. Ana apa iki? Aku lali ora basa. Senajan manut aturane para winasis ning pawiyatan luhur yen mulang basa Jawa ning SMA kudu nganggo basa krama. Aji, Pak. Kandhane muridku karo nuding Aji. Ngawur, wong aku ra melu-melu kok. Aji endo saka pandakwane Nana. Ra iso. Kowe sing mlayu-mlayu ning jero kelas nganti nibakake kursi. Omongane Ani. Wis. Kandhaku semu getak. Dehem pisan pindho. Atiku lagi bisa tak tata. Yen ora ngelingi guru basa Jawa, bisa nyontoni unggah-ungguh wong Jawa mesti penghapus lan garisan wis mlayu kabeh saka dhuwur meja guru. Sakmenika dipun rampungaken rumiyin anggenipun garap, mangke lajeng dipun cocokaken. Kandhaku supaya siswa konsentrasi maneh marang garapane. Kanggo ngilangake ngantuk, aku banjur mubeng kelas. Ngontrol garapane para siswa. Lamat-lamat aku weruh garapane bocah. Pitaka nomor 1 sing kudune Jerbasuki mawa beya ganti dadi Jerbasuki mawa panas. Becik ketitik ala ketara dadi becik ketitik ala rupamu. Mangan ora mangan sing penting kumpul. Dadi mangan ora mangan sing penting wareg. Siji meneh, alon-alon waton kelakon kok dadi alon-alon waton ontem. Pancen santosa bocahe rada ndugal. Age-age garapan mau tak kon ganti. Wong paribasan adiluhung kok diganti dadi sak kepenake wudele dhewe. Embuh saka ngendi entuke? Tekan mburi keprungu klesik-klesik lan swara pating cekiki bocah-bocah lanang kang lungguh ana barisan ngarep. Lakuku kandhek. Sepatuku tak puter mengarep. Nekani bocah-bocah sing pating cekikik mau. Tekan baris kapindho saka ngarep, atiku trataban. Weruh rok abu-abune laras. Sumilak tekan dhuwur dengkul. Gage-gage aku mlengos. Jian, saiki nek nganggo klambi kliwat wani. Aku banjur ngundang Nana, kancane sak bangku. Mbak Nana, majeng sekedap. Kandhaku cekak. Sawise maju, aku banjur klesak-klesik omong-omongan karo Nana. Pungkasaning gunem, dheweke mantuk.
mratandani yen wis mudeng karo karepku. Ora let suwe Laras banjur benakake roke. Mulai sekolah, kaya adat saben aku jumangkah tumuju parkiran. Durung nganti muni lehku ngeslah BMW ku utawa bebek merah warnanya, dumadaan Laras jumedul saka kelas. "Pak, matur nuwun nggih." Kandhane karo mesem. "Jian, manis tenan muridku siji iki. Yen dudu muridku, mesti wis tak jaluki nomor HP." "Matur nuwun, apa Mbak Laras?" Wangsulanku. "Ingkang kala wau, Pak. Kula mboten mangertos menawi rok kula sumilak. Matur nuwun Bapak sampun maringi priksa." Kandhane sinambi mesem maneh. Aku glagepen nampa esem kuwi. Bares wae. Saka lulus sarjana 10 tahun kepungkur, aku durung tau duwe pacar. Ibu, bapak, dalah adik-adikku wis makaping-kaping ngoyak-oyak aku supaya enggal-enggal rabi. Ning piye arep rabi? Kenal cerak karo kenya wae ora tau. Grogi. "Pak, Pak." Pangundange Laras. Aku kaget sembun jenggirat. Yo, piye?" Kandhaku rada ngragap. "Nggih sampun Pak, badhe nyuwun pamit." Kandhane Laras karo ngedepake mripate kang blalak-blalak. Wah, mak tratap rasane atiku. Aku mung bisa mantuk. Dina-dina sabanjure aku karo Laras tansaya cedhak. Ora jeneng GR alias gegeden rumangsa, nanging kaya-kaya Laras uga kepengin tepung luwih cerak karo aku. Malah ana-ana wae alesane. Dina Senen, jarene kepengin nyilih buku bab Parama Sastra Jawa. Dina Selasa, njaluk diajari tembang Asmarandana. Malah dina Rebo dheweke njaluk diwarai nulis Jawa tekan sore. Kemise njaluk diwarai bab parikan, bebasan lan saloka. Jumat adreng kepengin ajar nulis geguritan lan cerkak. Kadangkala batinku ngungun. Apa iya Pak Guru basa Jawa sing umure wis 34 taun kelakon pepacangan karo kenya umur 17 taun kaya Laras? Rak ya separo umurku to. Edian tenan. Kandhaku. "Wonten menapa, Pak? Sinten sing edan?" Kandhane Buwati kancaku mulang. "Mboten kok, Bu," ujarku karo klincutan. Dina iki kapinujon aku mulang ning kelase Laras. Sakwise tragedi rok sumilak, Laras anggone sinau basa Jawa saya grengseng. Ana wae pitakone. Malah kadangkala dheweke menehi sasmita supaya nyedhaki bangkune. Senajan kadang-kadang ora ana pitakonan sing wigati. Aku kaget banget. Mulai sekolah, Laras wis ngadeg gejejer ning parkiran motor. Lakuku kandhek, weruh kenya ayu kuwi. "Pak, kula saged nunut wangsul mboten?" "Lho, lah piye to? Biasane rak ngebis." "Anu Pak, supiripun mogok." Wangsulane Laras sak kenake. Jane aku ya ngerti yen dina iki ora ana sopir sing mogok. Ning aku mung trima meneng. Mesakake yen Laras konangan anggone ngapusi. Mbok menawa kuwi mung kanggo pawadan anggone kepengin luwih cedhak karo aku. GR banget batinku. Tundone Laras sida tak terke. Sadalan-dalan aku lan dheweke ora cemuwit. Apa Laras pancen duwe rasa karo aku? Atiku tak mantep-mantepake. Lan aku uga duwe tekad yen dheweke pancen ana rasa karo aku.
Nedya tak lamar sisan marang wong tuane. Aku ora cingak yen dikandha kanca-kanca guru. Ya ben sing penting aku sakloron padha senenge. Menggo gang mriku, Pak. Kandhane laras karo njawil pundakku. Wah, Jian, lagi pisan iki pundakku dijawil kenya, mak nyes rasane. Tekan omahe laras, aku banjur dimanggakake. Omahe cilik nanging cekli. Tandurane ijo royo-royo. Ora let suwe, ibune laras metu nemoni aku. Atiku rada sir-siran. Praenane manis tenan. Jian, persis laras. Nyuwun sewu, anak kula sampun damel repot. Dadak nyuwun dipunteraken wangsul. Kandhane miwiti gunem. Wah, persis tenan karo laras. Apa maneh eseme, padha manise. Boten menapa-menapa, sekalian wangsul. Kandhaku rada goroh. Sakjane yen ning omahe laras ki ngalang adoh, ning ya tetep tak labuhi. Jenenge wae usaha. Laras asring damel repot nggih, Pak. Lare menika wonten mawon pepinginanipun. Boten menapa-menapa. Wangsulanku cekak. Aku dhewe ora wani mandeng netrane ibune laras. Wedi yen anggonku batin konangan. Batin yen Sasat wis duwe putra umur 17 taun kok isih ayu tur singset. Mesti pinter anggone ngadi sarira. Age-age tak buang pikiranku sing rada ngeres kuwi. Ra patut kanggone guru kaya aku biji wanita kaya ngono. Apa maneh yen konangan sing kakung, bisa-bisa aku ditempeling iki. Ora krasa anggonku omong-omongan wis meh setengah jam. Aku ingak-ingu goleki laras. Nanging bocahe kok ora jedul-jedul. Laras nembe adus, Pak. Kandhane ibune laras nalika weruh aku cringak-clinguk. Oh, ngeten. Batin aku mung arep nemoni aku wae kok dadak adus barang. Wah, sajake temenan anggone tresna marang aku. Mangkono anggonku ngenam-ngenam pikir sambi ngalamun. Sawise meh sak jam laras lagi metu saka kamare. Nanging mung kandha ngene karo aku. Dipun sekecakaken nggih, Pak. Kula dolan riyin kalih Bobi. Walah. Jebul laras ki wis pacaran karo Bobi cah kelas 3. Aku lagi dong. Yen anggone golek perhatian karo aku kuwi mung kanggo srana supaya aku cerak karo ibune. Jebul saka cilik laras wis ditinggal sedo bapakne. Seminggu tekane 2 minggu, laras tetep puguh anggone kepengin diterke mulih. Ning saben-saben aku karo ibune mung ditinggal prungu-lunga. Suwening suwe tresna tukul armarga kulina. Aku lan Wati, ibune laras tansaya rumaket anggone srawung. Lan sasi ngarep Wati nedya tak lamar. Ora apa-apa, ora entuk anake ya entuk ibune. Malah wis pengalaman. Padha ayune, padha manise, padha grapyake. Ya mung 17 taun luwih tuwa. Cuthel.